Nah, ya. Bapak ibu, khususnya ibu-ibu rungokno. Jenengan lho dadi wong wedok, nampani dhuwit blonjo teko wong lanang gelem muni matur suwun, Pak. Iku ganjarane padha karo maca Quran sampai khatam. Trimo matur suwun, Pak. Tapi yo angel amit-amit nggih Bu nggih. Mbakno sak matur suwun, Pak, ngono ku abote amit-amit. Nyatane aku ora tau krungu ana wong wedok model ngoten iku ora tau krungu. Masih ngakeh ya nampani duit belanja ya engkau mau iki kaya raro sembarang kaya entek bumbu jangan entek apa nyambel lo baik garing beras kaya nempur belanja ini rambut jaji mangan kaya anak mah masih ngakeh ya ngunuk kowa jenengan non dalem bungge sing kakung rawuh turun jenengan sambut assalamualaikum jenengan jak salaman salaman karo bojo niki tasafata dunubuh ma min khilali asabihima rontok kabeh dosa jenengan kerotok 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 teko selaselane dirjin tek dosa sampean apa maneh salaman gelem ngambung tangane wong lanang salaman karo dicucup Allah Karim nyucup tangane bojoku Bu ganjarane padha karo nyucup Hajar Aswad apa maneh sing bojone ireng aswate tenanan maka berbahagialah sing bojone ireng. Mbentina iso nyucupi Hajar Aswad tok. Lah saestu niku penak golek ganjaran kanggo wong wedok. Jenengan masak keringet drodosan, nggih mboten? Wong wedok masak keringet drodosan iki sok ten alam barzah. Tekani malaikat mungkar nakir ditakoni, "Man robbuka? Yu, sapa pangeranmu?" Klenga-klengo gak iso jawab. Ana krepekan teko, eng ing eng. Tapi no hadisnya orang no eng-eng-engnya gue tak tambahin dewe bisi iku pengen wong wedok yu jawaban Allahu Rabbi Gusti Allah pangeranku kaget wong wedok sampean ku sapa atik muruki aku barang aku keringetmu yu sing kecut kaya lopas nalika goreng pindang makanya jenengan nek masak keringet drodosan gak usah dilapi ben gak jangan asem ben gak usah dilapi nek perlu diler no dure jangan dadi so dadi sayur asem rasa helek wong wedo lho bu ngumbahno katoke wong lanang siji iku di ngapura sewu dosane katok siji sewu dosa di ngapura Allah anek katok 14 dosa piro sing disepura makanya katok mandang do praktek pak katok mundi pak katok tangguh kok coplok pak diapa diapa penting no, pak. Penting Allah ya Karim. Allahumma shalli ala Muhammad.